apa ndur. Kuwi pipa mengko nek kene wis penampungane penuh, kuwi lho kemarin sing cilik ngono. Iya. Gimana Mas Bro, udah? Ini miring ini temboknya. Ah, kebanyakan tanah. Terus ngene Mas. Karo sing dalan sing teng sing cilik iki. Padha prinsipe. Oke, bagus wis kaya bolongan ya, kayu ku ya. Ndi? Bolongan kayu ku ya. Bolongan kayu ndi? Oh. Kopi padhateri ning kono. Kuwi anu tembe nggo cagak. Masang iki mau. Lengko sing pipa gatere ning ndi? Pipa gatere anji sing iki jare arep dipasangi nang anji sing mau tembe kabeh. Oh. Aku ya teko iku. Kuwi nganu, iki sing iya. Apa kono sing floor drain? Iya. Lengko sing suplai airnya padha karo kuwi, Mas. Iya. Kok kono tambahine siji ya? Siji setengah kan kuwi? Iya. Siji setengah. Lah iki kan banyu iki kan mlebure nang mengko to. Misale kene wis oke ngono lho. Aku ya tak kok andi ae. Komen intine iki yo kayak supply air koyo kuwi. Oh, ngono. Ki posisine ning sandure pipa gater misale ning kono ya. Iya. Ki luwih dhuwur meneh. Ki berarti kurang pipa gatere sing durung ya. Iya, pipa gatere.